Faslun utawi iki konake fasal suwiji wa mimma asil batni lan iku setengah saking pira-pira maksiate weteng iku aklu riba mangan riba wal muksulan cukai wal ghasbulan ghasab wasariqatu lan nyolong wa kullu ma'khudin lan saben-saben perkara kang den jupuk bimuamalatin kelawan nyambet gawe haroma kang ngaromake hae muamalah apa asyar'u syara' wa syurbul khamri lan ngombe arak wa hadus syaribi utawi sangsine wong sing ngombe arak iku arbauna 40 apane cildatan cambuke lil khore keduwe wong kang merdeka wanis fuhalan utawi separone arbauna iku lirrokekin keduwe kawula utawa budak walil imam lan iku tetep keduwe imam walil imam lan iku tetep keduwe imam azyadatu utawi nambahi apane takzire utawa ngukume setengah dari maksiatnya perut adalah makan riba terus makan cukai itu adalah selunduban yang tidak diperbolehkan berarti ilegal sesuatu yang diselundupake sing ilegal sesuatu yang digosok sesuatu yang dicolong sesuatu yang dicupuk nyambet gawe karo ngumpetake wesi ku wesine didol itu juga haram. Ngombe arak tidak hanya bentuk cairan tok, tapi pil ekstasi, pil koplo, pil gedek-gedek, ganja, lem, sesuatu yang membahayakan diri kita sendiri itu dinamakan khamr. Bagi orang yang meminum khamr atau pil koplo ekstasi maka wajib dicambuk 40 kali. Itu bagi orang yang merdeka. Seperti kita itu namanya orang merdeka. Tapi dicambuk 20 kali kalau itu tawanan kalah perang. Jadi budak, jadi kawula kok wani ngombe arak ekstasi maka dicambuk 20 kali. Tapi kalau imam bagi orang yang tahu bahwa itu haram kok dilakukan mesti semisal kiai ustadz itu bukan cuman 40 kali ditambahi sampai 50 kali biar punjul. Wa min halaniku setengah saking arbauna kulli musrikirin utawi saben-saben
perkara kang mendemi. Wa kulli najisin lan saben-saben perkara kang najis. Wa mustagdarin lan kang den wilang-wilang jember. Setengah dari haramnya atau maksiatnya perut adalah makan sesuatu sing mendemi. Apapun itu. Terus makan sesuatu yang najis. Makan sesuatu sing jember, sing jelai. Kamu makan mie MBG. Mie ini kaya cacing yakin. Ini. Tapi kalau dicicipi dititili, itu tidak diperbolehkan. Karena apa? Kamu sudah menisbatan bahwa itu adalah cacing. Jelai yakin kaya cacing kaya iki jelai yakin. Tapi karo ngapluk karo dipangan. Cara ilmu Sulam Taufik itu sudah makan cacing, makan sesuatu yang diharamkan. Terus makan najis, makan sesuatu yang najis, entah itu berupa makan ayam yang disembelih tidak memakai basmalah, mangan kucing sing jelas-jelas haram, makan luwak, makan hewan yang ada taringnya. Nek manuk, teruk boleh, karena tidak ada taringnya. Manuk pilang, alap-alap tidak boleh, karena ada taringnya. Ada luwak, itu diharamkan. Serintil haram, yuyu halal. Karena apa serintil haram? Karena hidup di dalam dua alam. Itu namanya apa? Hewan amfibi. Kenapa yuyu halal? Karena yuyu itu walaupun kadang masuk ke laut, itu hanya merendam sebentar, tidak kuat lama. Kalau ke darat tidak bisa lama. Yuyu itu habitatnya di laut. Tapi kalau serintil, sumpayune buanter kae. Itu kuat ning darat yo suwi, ning laut yo suwi, hidup dua alam. Sesuatu yang halal tapi najis, misal sampean ngrumati wedhus utawa ayam, tembeleke didol itu haram, walaupun itu tembeleke sampean dhewe. Wah, mending iki sekarung. Padahal sak kilone 1.000 rupiah, lumayan. Tak kumpul-kumpulake engko tak dol. Itu haram. Lah men halal piye, Pak? Men halal kalian jangan menjual, tapi ngupai ngumpul-ngumpulno tletong, ngumpul-ngumpulno tembelek cemendile. Iki kanggo upah sampean ngumpul-ngumpulake tembelek, iki tak kai upah. Nah seperti itu tidak apa-apa. Tapi nek dijual dengan kiloan, iki sekilo 2.000, nek ora 2.000 ora itu namanya sudah akad jual beli. Maka jual beli najis, sesuatu yang najis itu diharamkan, tidak diperbolehkan. Kok duwite dipangan nang weteng, mlebu ning weteng, bocahe dadi bodho, angel oleh hidayah, dan nanti di neraka akan diobong, akan dibakar sampai dosanya hilang, baru dimasukkan ke surga. Itu. Sampan mangan kolok, idi kaya tai kaya iki, meler-meler kaya iki, idi jelai yakin. Tapi enak kok manis kok.
akhirnya dipangan ceplok, berarti hakikatnya kamu makan tai, bukan makan bubur. Karena sudah dinisbatkan dengan tai. Tai tapi karo ngapluk. Itu tidak boleh, mulane ora kena modo panganan. Nek ora doyan ya wis meno pangan sampean bae. Ora usah diwodo terus akhirnya manggono dipangan. Enggak boleh. Wa aklu malil yatimi lan mangan bondone bocah yatim. Sampean duwe tangga mondok bareng nang El Husna padahal tanggane sampean kuwi bocah yatim. Anane ibuke njungkir walik nyambut gawe nggo ngongkosi anake sing ning pondok sama dititipi iki lho titip duit 100.000 nggih anakku. Karena tidak ada telepon, tidak ada WA, maka aman-aman saja sing dikekno 50.000. Sing 50.000 disak dhewe. Padahal iku bocah yatim. Hati-hati. Bondone bocah yatim sing dipangan dengan cara mendolimi itu nanti akan bisa membuat perut kalian di neraka panas. Karena jerone isine ulo ngrokoti sampean, ngrokoti wetenge sampean. Dan akan menjadi api yang akan membakar perut kalian. Hati-hati. Awil auqafi utawa mangan bondo kang mandeg ala khilafi ma ing atase nulayani barang mangan bondo sing ora ngerti iki ku bandane sapa ana nang meja apel iki wis apa ya. Lebih baik woro-woro, iki apele sapa tak pangan awake nyong pangan pora lah baru dipangan. Pati-pati urung ana sing ngakoni karena itu masih milik orang, maka jangan dimakan. Itu termasuk syubhat mendekati haram. Syarat kang nyaratake sapa alwaqifu wong kang mangan barang sing mandheg wa makhudzi lan perkara kang den jupuk biwajhil haya'i kelawan dalan wirang dalan isin. Berarti sesuatu yang diambil sekiranya orang itu konangan kuwi engko dadi isin. Nek isin berarti barang kuwi barang colongan. Orang kalau pengen tentrem, uripe ayem itu harus punya hati yang qanaah nrimo apa sing digawe karo pangeran, apa sing dinduweni awake dhewe. Jangan sekali-kali pengin meri karo kenduweane kenikmatane wong liya. Dan akhirnya apa? Berbuat jahat, entah itu nyol, dicolong, mbok disepateni karena iri dengki. Wong iri dengki iku nek tanggane kancane tuku klambi anyar, klambi welek kaya kowe kok glis suwek, glis suwek kaya kowe glis merampang. Ora apik glis nglinting. Nah, padene iri. Wong iri dengki itu doanya agar temannya yang punya itu cepat binasa. Tanggane tuku PCX anyar, mudarobe tabrakobe nang dalan. Tabrakono be nang dalan glis mati. Iku jenenge wong iri. Jadi nyepateni, senengane nyepateni wong awake dhewe ora iso tuku. Itu wong iri dengki tidak diperbolehkan.
Karena apa? Grogoti atine dhewe, engko cepet lara. Wong nek gelem tawakal, kowe uripe ayem, awake sehat, panjang umur. Wong sing pendek umur, loro-loronan itu biasanya banyak penyakit hatinya, sombong, gumedhe, takabur, riya, ujub, pamer. Itu jenenge penyakit-penyakit ati. Iri dengki, ndadekake umure pendek karena datangnya penyakit-penyakit hati, penyakit jeroan. Yang kucing baik, coba kalian kalau melihat kucing dimpani, ono turan MBG pindang-pindang bandeng kae ora dipangani dikekno kucing. Kucinge mangan, anteng. Dipangan wong sing sliwat-sliwit ku tenang. Mergone wis merasa awake dhewe ngono. Ketika kemudian ada kucing ngeleng ora ana sing ngempani. Lah akhire pindange sampean sing nang jero tepak dibuka kucing dipangan. Kira-kira kucing mangan barang colongan kaya kuwe tenang mboten? Ora tenang, mangan bae digowo mlayu dhisik ben aman. Ana kresek no langsung mlayu kudu. Mergone ngerti kucing bae ngerti nek barang kuwi barang colongan uduwe dhewe. Apa manung para wong teko wong liwat langsung mlayu karo digondol ndase. Pinggange mergone wedi. Ngerti kuwi colongan kaya sampean numpak motor. Wis nggawa helm, SIM-e urip, STNK-ne urip, spione loro. Mlaku ning dalan gedhe aman, tenang. Gagah ana polisi wis santai. Wis duwe surat-surate komplit, spione komplit, wis anteng. Tapi nek sampean SIM-e ora duwe, STNK-ne ora duwe, ana polisi wis bingung priye iki. Mergone ibarate sampean colongan. Colongan apa? Colongan ora majegi STNK, ora majegi, ora gawe SIM. Ngono wedi. Mergone liwat nang gedhe iku kudune majegi. Tapi ibarate nek sampean ora majegi berarti nyolong dalan. Mergone dalan, banyu, angin kuwi milik pemerintah jarene, milik negara. Duwe bojo diboncengno ning pasar, bawa ning pasar. Tenang. Wong bojone dhewe ana liwat nju, areng ndi? Areng pasar. Le areng ndi? Areng pasar. Bojone dhewe yo tambah kenceng nyikepe. Tapi nek udu bojone dhewe ngerti uduwe dhewe boncengno ning pasar, bojone tanggane terus weruh tanggane sing kenal, aduh mudhar iki konangan iki. Wedi. Mergone udu bojone dhewe. Nggih mboten? Ya enggak? Nggih, tau ngalami. Nek uduwe dhewe mesti wedi. Tuh. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.